Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari saya Rider Channel, saya WASP Spasi 76, saya DM Channel mengucapkan selamat Hari Bayangkara ke-74. Kamtibmas kondusif, masyarakat semakin produktif. Polri NKRI harga mati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang juta ya uang. Oh iya paling ya. Saya teleponnya saya. Neng, di sini orang yang ketangkat. Nomor yang anda tuju tidak menjawab. Ya ampun. Paneng dia. Sama kabar meneh. Wah, panas sepol meneh. Aduh. Fungsikan sedulur lah, taruh nunggu pengi teko. Yuh. Tumben temen sih panas sepol, bogone. Aduh. Nah, kan semilir leh, enak eh. Aduh, saya arep banget enak. Aduh. Wah, segeri rek. Aduh, jadi ngantuk eh. Lah, turun saya lah. Turun dibuka, saya juga lah uang yuk. Cote. Tempe di kelingan itu membus. Perasaan mana saya mendang ni satu ya. Tak sih lah. Bocah gaweane ning tura turu dolan medok manak manak burung pi jan cah iki nek ra digugah ra tangi woi luar iku tak celok itu mau ratangi tangi yuk luar iku ya turu turu apa? Ini yuk suruh sana wong tua weh tak cilik ora ulah melu-melu gawe cuci aku ya pak nggak terus ngene wae saiki kita iki mbokmu kan pengen degan terus saiki kowe menek apa degan gampang kok masalah ini wis iki kok aku tak lorot ki saiki dibagi sik ya wis engko ditransfer wae ya ning ATM ku ya ya nomere piro nomere ya kaya wis paham ning HP ne Riko wis ono to iya wis saiki menat-menat
Sigi. Oh iya. Ya elat. Ngembutang itu rumbo gawe ke kopi sih. Karu anak ini pengertian dulu pak. Wes engkau. Karu anak rapi ngertian. Gas. Wes cepet cai. Net. Yo yo yo. Cepet. Wah jangan ngomel tuh baru gue. Oh, bocah rame kerja. Ya elah. Nah itu uru kan ngepai degan. Elah. Tak ngepai dewek tua rak ngepai ide depan ya. Makan anak eh woi. Elah wis. Duripol neh. Elah. Dur temen ya Allah. Aduh lunyu banget iki meneh. Yo. Gomugo ora ana tawon iki. Lho. Rekosone. Lah klambi opo ganggu beran. Yes, alhamdulillah. Yes, alhamdulillah. Lah iki demi simbok iki. Ora demi simbok aku gak apa. Iki bopo bareng. Aduh, rekoso nih. Jadi anak pertama kali. Aduh. Apa? Degan lagi? Entuk tak li? Kulaling kulu. Wais, tanang lah. Tanfer. Jalunan lu. Jalunan lu. Yowis, aku tak. Aduh sih ah, ada gede pol ki, sira penting. Nah, ki simbok keturutan ki. Lah ki bocah ya kayak sembarangan. Oh iya ding nyomo sementar Cah maning. Isen. HP barang ditinggal. Wis cara berpendidikan. Lah ki nyeng darah mlatok nggo apa ya? Masa nguntung yang nyerah tedias le le joko karet le piro iji wae se po pak arit ende arit yo kok ini kok arit ndak apa to wis ngerti po ora iki arit duduk. Ora ngerti ora ana tulisane ora ana jenenge. Arek kok kan lho mlathok degan wong ngiris. Ora tegas kok. Lha ora omong nggih mlathok degan. Makane semene iki ngrewangi bapak ning sawah. Men ngerti jenenge. Nggah ireng nang sawah iki temen. Wes golek iki arek sing bentuke gedhi mlenuk lho. Sing kaya yo wis rene siwas art jinggo. Cepet ah. Simbok. Ngomong. Oh, cah durakal. Le, ndi to le? Arit e. Yo yo lagi mlaku kok. Le, aja le. Le, opo sih, Pak? Lah kowe ngopo kowe ngono kuwi? Ora apa-apa, aku pegelok dikira ngopo sih? Alah tak kira. Aja ngusira rong sido ndadi, ndak ra sido ndadi, Mak. Yo yo nyang pegel iki. Wis cepet-cepet. Aku yo durhaka aneh-aneh. Surak kesuwen. Cuk dhewek. Oh, telek kowe. Duh, Jan. Ndi bojo siji kok ya ora tau menaki ati. Ndi bojo loro disumpahi arep mati. Untung kelingan si Jabang bayi. Resikone dadi wong lanang. Kearit. Apa asahan? Mlatok tegan ora mempan. Wis, tapi ge semua itu harus belajar dari pengalaman ini. Senajan arit iki ora patek mempan tapi yo sangat membantu. Wis, intine kaya ngono. Nah, terus iki wae. Ah,
akhirnya bisa ke platok. Loh. Lagi rano banyu nih kebiji. Heh. Oh alah. Le. Apa meneh sih Pak? Aku kan lagi pengen adus ke semurah jujur adus ke diceluk ke Riko Bayo. Lah kan mau tak kon ngepek ke degan lagi kok rano banyu nih kepiye. Ya ampun Pak, kan Riko mau njaluk ke degan orang sak banyu nih. Yo juan banyu nih yo tak ombe tau yo. Kan seger panas-panas gitu. Oh alah. Oh lah iki gara-gara efek prai sekolah kesuwen nih yang ini iki malah untuk kedel. Yo jo salah aku to yo Pak. Yo kae salahe Mbak Corona-corona kae lho. Aku dadi libur sekolah ngene. Oh alah dasar bocah cumplung. Opong kaya utekmu. Luweh. Aku jenyawen iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari saya Rider Channel. Saya Wawan. Langsung bayar. Siap. Terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.